Bocah wedok kok esok-esok wis dolanan HP. Mbok yang ngewangi ibu mangsak ning pawon. Apa to Bu, Bu? Saiki kan lagi prei waktune dolanan to, Bu. Ra bakal takne duwe jajan meneh. He? Aja ngono to, Bu. Ya wis saiki nisa kan bantu apa? Nyong, 2000 Brambang, 2000 Mrica. Ning warunge Yusri kono, cepet selawan. Siap, Bu, Bos. Ndok, Ndok. Helme. Malas tenan. Mending ngerobos arus bae. Linda! Awas, Nis! Duh, tapi timbang ciloko, mending mematuhi rambu lalu lintas aja lah.